Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Datu wa inna lillahi wa rajiun. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki para jamaah pun ingkang enten tandha imanipun naik. Tanglet napa kok wajib ngirimi suratul Al-Fatihah datang tiang sepah sing pejah menika lan menghormati sesungguhnya lebih dari guru-guru agama menika. Kenyataan lami-lami niki orang tua dijadikan nggih sing nomor kalih, sing nomor setunggal guru menika. Nggih kula jawab. Tiang sepah menika perane berat, perane sulit. Mulai enten lebetih kandungan yang sepah ekstri niku pun diajari ayat-ayat Allah meniku. Kula mboten sanjang nggih umum mawon. Nglaksanakaken ibadah kodrat inggih menika ngumpuli suami istri menika untuk berkembang biaknya manusia, untuk memperjuangkan ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sepah menika nggih pun salat hajat dalu nedhi dhateng Allah, termasuk nedhi nggih putrah-putri nika. Niku ten lebete kandungan niku janin pun diajari ayat-ayate Allah. Dikusuk, disolawati, dislameti. Niku kok saged dinomeraken kalih sing nomor setunggal guru nggih menika guru-guru doktrin membodohi. Monggo niki sing sesungguhnya ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bisa diterima oleh Zatullah Ar-Rahman Rahim. Bayi menika ten lebete kandungan pun diajak sholawat, pun diajak dzikir untuk dikenalkan ayat-ayat Allah melalui pembicaraan, melalui nggih niku. Niki yuga niku tentang sepah kudune wajib hormati sesungguhnya. Keluar setelah meniku dados bayi dereng saged ngomong, diajari datang yang sepah meniku sehingga bisa bicara. Nggih, dereng saged ngomong mawon pun diyun-yun, disolawati. Kalian bacaan solawat-salawat inggih menika yang berbau ngudang. Niku tiang sepah niku sulit. Mongko perbandingan mangke kula sampai akan sesungguhnya. Pun kenal sesungguhnya bayi ini di dalam kandungan dengan ayat-ayat Allah. Sampai sudah bicara. Mongko menika hormatilah orang tuaipun panjenengan. Nggih kali-kali ini menika walaupun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang ayah di bawah tingkat seorang ibu, Kanjeng Nabi ingkang sanjang 3 kali sebutan ibu menika baru sang ayah disebut oleh Kanjeng Nabi. Moga menika kula pali panjenengan nek gadhahi tiyang sepah sing tasih urip, panjenengan hormati sak temenane, sampean pratekno sak temenane. Lek pun meninggal iki sampean kirimi suratul Al-Fatihah niku wajib. Boten wajib sampean tentang guru-guru menika sesungguhnya. Pun sampean bayar kok ngajine nggih. Niku nggih tiyang sepah menika lahir taruhan nyawa. Gedhekno sampai nyekolakno. Sampai ngajekno, sampai nikah menika tanggung jawabe wong tua. Pun lepas lek pun nikah menika tapi jenenge nggih niku wau tasih yuga. Nggih tasih perhatian nggih diperhatikaken dateng tiyang sepah niku. Niku nggih. Dadose niki wau pun ilmune antara anak kalian tiyang sepah jadikan yang nomor 1
atau jadikan yang tiada nomor, karena di belakang hormatilah orang tua kalian, karena orang tua itu taruhan nyawa untuk semua, terutama melahirkan panjenengan menika. Lah niku atos panjenengan ngaos, kula nggih ngoten sing terdoktrin. Sing namine kula anggap pemimpin agama, ulama, guru, kenyataan itu membodohi kula. Aku sing minterno kon, aku sing ngenalno kon. Lah niku kula niki nggih ajaranipun kula. Kula sesat niki. Niku wong tuwamu apa? Wong kon dipasrahno nang aku. Cekne iso ngaji, cekne iso maca, cekne iso iko. Lah niku nggih. Atus-atus niki dalil setan yang berwujud manusia yang merubah sejarah kehendak Allah pun jelas Allah sanjang ridoku, ridone wong tuwamu, ridone wong tuwamu, ridoku niku Allah ingkang sanjang. Malah kula rubah. Wong tuwa kula kengken ngarekaken panjenengan. Lah niku atos-atos panjenengan ngaos. Isone maca, isone nggih niku. Wong pun dibayar pen bulan menika. Kok kepingin njaluk sik diakoni ae. Lah niki setan-setan ingkang wujud menungso sing panjenengan yakini sebagai narasumber pemimpin agama, ulama, kenyataanipun di hadapan Allah perilaku jahiliyah yang rubah kalamipun Allah termasuk niku wau. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilmu niki ilmu aturane akhlak anak dateng tiang sepah menika nggih guru mung dihormati mawon. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.